Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu di channel saya Andriaska. Nok kene aku katene nutulur, nutu kopi katene digoreng. Biasa lur, karena kate nyelep nanggung anane kopi ini mek sithik. Paling mek oleh sekilo lur. Jadi ini kati ini di deplok kopi lor. Alat iki alu lan lumpang karo lumpang watu. Yuk apa lor, engko kelanjutan ini deplok e. Yuk bareng-bareng direwangi lor yo. Cek ndang mari bendang cepet. Iki aku kati ini mulai proses numbu ilur, jadi ini nutu nih. Iki mulai lumpangnya kosong, baru diisi lur. Nah diisi kopi, tak cukup ilur. Lek kebeen kok iso anu lur, iso mutah. Caranya kalem-kalem lur. Iki cara tradisional, deplok kopi, ora perlu selep, selep iki lur, okol tangan. Caranya gini lur. Iki zaman jadul biyen. Dadi ini lek ndeplok kopi zaman durung ono slep ngene iki lur, lek katene kate gawe kate iki goreng, kate didol. Tapi ya kudu telaten lur. Kudu proses. Engko jenenge nampeni terus dideplok maneh, nampeni maneh. Tapi seru lur. Olahraga wong desa. Ora ragane wong desa ya iki nyekel alu. Terus ditumbuk terus lur. Engko nek wis mulai kopi ngocek kabeh diada iki. Dadi tempe terus ditampeni. Ikan serodo anu lur, ditampeni ku lur. Sorot-sorot titik lur. Wong desa iki lur ditampeni kok kan dhewe ya lur sing anu lur. Nah iki mulai lembut iki mulai dhewe kok dia anu lur dia apa iku diirik ana iriki dhewe ora tempe iki angin iki kurang lur ora iso mencar dadi ne kok tadi angin ini kurang lur. Iki perlu proses mana? Berarti nutu ini kurang dilebok none nang lumpangi lur. Dilebok none nang lumpangi. Terus mari ngono ditambahi mana? Ditambahi mana sak cukupi? Kira-kira dek ditutu orang mutah, orang metu karat-karit ngene iki lur. Dadi ini numbek kalem-kalem lur pertamae. Santai. Ya rasa gos-gosan didi lur. Tapi gos-gosan didi asik lur. Biasa nih lek kesen sing tengen ganti sing kiwa. Deploy santai lur. Nah. Kesemane. Iki lah lur. Nikmat-nikmat sono didi. Bukan nek nang desa kepingin kopi, kepingin ngopi lur. Gandhe dhuwit ya iki lur. Nutu dhisik. Gue ngene iki jeng goreng lur. Soro kecuali wong kutho. Lek wong kutho ndek duit nang warung langsung iso ngopi. Lek wong desa ya lek ngene iki lur. Kepin ngopi. Nah. Deplok. Seru lur. Tapi yo rasa ringet lur. Butuh proses yang jalan lor. Kati mame lek nang desa kape proses. Ka insan. Ya lek nang kutho insan. Yo iki lor. Mau kan wis mari ditampeni. Saiki kan kari mili, kulite kan si akeh tunggale si wungkul-wungkul lor. Sing wungkul-wungkul ngene iki dipilih, dilebokno nang lumpangi. Anjen kudu telaten lor lek manualan.
Anjene apa ya? Yes. Dere milih siji-siji ngene iki, Lur. Kan jek oke sing wungkul. Dadi ini kan jenenge ditutu, Lur, dicemplungne nang lumpange. Dipilih. Laten, Lur, kuduan. Engko lek untuk mendapatkan hasil sing memuaskan, Lur, engko dikipas. Kipase nok kene istimewa, Lur. Langsung kipas sing alami, kipas angin. Angin ini sepoi-sepoi basah. Jadi nek ngene iki jek mili, Lur. Nah iki aku direwangi boncilku iki, sang boncil. Iki boncilku, Lur. Melok-melok mili. Nah. Ini kan jek akeh, Lur. Tapi anjen kudu telaten. Terus kok digejek mana lek titik ngene iki, Lur. Lek sekali titik gejeke ora ditutup mana, Lur. Ora dibruk-bruk ini. Ora digwetno ora, Lur, mek digesek. Lek ditutup diget-getno iso ajur anune opine. Iki kan mek kari titik mek dikenek notok, Lur. Nah, digesek-gesek. Digesek to men, Lur. Dadi ini hasilnya supaya ora ajur. Hasilnya ngene, Lur, padha ae ora ajur. Sakmono ditutu lek mek kari titik ini ki hasilnya ajur, Lur. Dadi ini ora iso dadi kopi sing apik. Rasane juga beda, Lur, kopi lek apik karo ora iku bedane dari rasa, Lur. Ini kan jadi campuran, nah. Kok sing rada ireng-ireng disidik-sidik ngene iki dibuaki, Lur. Dibuaki kan iso anu didewek-dewekno, Lur. Nek sing wis ngene iki ora kanggo, engko kipase. Jok kuatir, Lur. Ngene iki, Lur. Ditangoni terus. Nah, ikan resek ingin ini, Lur. Resek-resek ingin dipilih. Nah, dipilih. Nah, terus kok proses iki, Lur. Wis mari ngene iki. Nah, mari iki. Iki kan wis dadi. Iki kan gorong resik, Lur. Iki dresik. Engko dresik ini. Iki sisa-sisa ngene iki dideplok ngawane ngene iki, Lur. Nah. Nah. Sisa-sisa emang di lembutno maneh ngasih resik ditutup. Masih kok ya, Lur. Dipilih dhisik ngene iki. Sebab iki proses manual, Lur. Ngene iki dipilih. Nah, ini kan sejak resek-resek, Lur. Resek-resek dibuahi engko sing wungkul-wungkul, sing durung dadi kopi ngene iki. Engko ditutumane dilebokno nang lumpange kok iki, Lur, sisa-sisae. Engko mutune ngono. Prosese lek ora nyelep, Lur, rada lumayan. Iki hasilku sing kudu mau, Lur. Sing soro-soro titik sing nutu. Asil ya iki. Nutu. Ya mungkin ana 2 kilo, Lur. Sebab iki kopi oleh ngasak kopi karen-karen. Kadhe diselepno nanggung. Sebab iki titik, Lur. Andai kan ana saglangsi ngono mungkin ya tak selepno karena iki mek sithik lah kira-kira mek orang oleh 2 kilo tak tutu gawe manualan. Kayak manual, Lur, tapi engko iki. Iku disilir ngene, Lur. Nah, iki kan angin gorong ngono. Engko lek angin gedhe disilir ngene iki. Jadi ini engko dhewe-dhewe antarane sing ora arep kipas, Lur. Kipase kipas angin, angin alami. Ande kan ono kipas iki dikipas langsung dhewe-dhewe, Lur. Sing elek dhewe, sing apik dhewe. Karena lek sing cilik biasane kan meletik melok sampai, Lur. Melok reseke. Melok kulite ngene iki. Melok kulit ngene iki. Nek sing elek-elek. Karena iki kipase kipas angin, Lur. Ngenteni angin. Cukup sampeyan wae, Lur. Video saka aku. Ojo lali. Subscribe. Matur suwun sanget. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.